Spesial bareng Mas Ganden, ini Tresno karo Tonggo ya. Juga spesial buat Mas Tejo, tukang syuting. Omae kuwi Kunjang. Oh Kunjang, aku ngerti rasta to iki. Jenenge koplak ngerti tapi baru iki nyoting koplak. Guyu jare SMS aku gila karo dapur Amudan jare. Aku wis iya. Terima kasih. Tukang tamborin jenenge Bintang iki pacare iki. Mata ini pasaran rek. Ayo Mas Ganden. Ana longso rasa-rasane tak wis jroning atiku yen kelingan esem kemuyungmu laras swara gendhing tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku terus liramu Tukang masak tenane aku ngerti atimu yen wis pastine aku tuh jodohmu satenane aku nangis nanging tresno wis kinaris lilakno aku gandeng kenyaliya kerasa wis sewindu nggonku ora ketemu keguga atiku krungu suaramu aku mung bisa dedonga waranggana sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya tak tulis lakon tresnamu ing gendeng katresnanku tak tembangke saben kangen sliramu satenane aku nangis nanging tresno wis kinaris tak lakoni kanthi ikhlas ati buyungku ngelayung ngambara ing ngawang-ngawang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang tumete seluku deres mili ana piti apa pancen tresno iki ora kudu duweni Sylvia Yolanda ya goblok boy iya kok dek jodoh pati rezeki lair kuwi kagungane Gusti Kang Maha Kuwasa menungso iki ra kanggonan rahasia kuwi kok jodoh sapa diterima ya tulis lakon tresnamu gendeng tresnanku tak tembangke saben kangen sliramu satenane aku nangis nanging tresno wis kinaris tak lakoni kanthi ikhlas ati ora kerasa wis sewindu nggonku ora ketemu keguga atiku krungu suaramu aku mung bisa kedonga waranggana sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya buyungku ngelayung ngambara ing ngawang-ngawang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang tumete seluku deres mili ana pipi apa pancen
sunduani wis lilano aku kemas wis cukup laleno lakon tresno iki bakal dadi crita tresno warangono. Oke, terima kasih Sylvia Yolanda.